cak titik super bersodol. Sodol ini serakat nututi, serakat Melayu paling sodol. Wah, ini kayaknya ayam eren. Hari ini mbok aku yontek ini kok pah manu aja nyamit tapi jebang bayi manu sengkewes buyar lau manu ini ngejak aku yuk nendik ya aku ini kok naik aduh Muya sembarangan, curah betah kok. Apa yang dibe? Yo, bro, kamu yang apa yang di? Apa yang dibe? Hei, Maduka. Nyapa? Emang anu iki sik. Ewange apa lo? Ngegol ungkol nggih badem kowe. Lah ora iso dhewe ngegol. Ora kuat, Bos. Kene lewang ngono. Repot iki wong tok. Eh, Bos. Di iki lo. Alah, ini anu kuat. Kau. Kau. Abut mentol lagi. Ya pengen garing kok. Mas pun situ pak. Lalu kau dulu. Lalu kan situ. Lalu kau dulu. Kalau main sudul. Lalu kau bujuk aku. Masa tua rumahmu. Kau dengar sudul. Sama main di. Aduh, mak aku sama aku nengkini pak. Sama aku sih di. Kau nunggu. Ya kena pak. Yuk, jika. Terus kena bos. Iki. Terus ya. Oke. Terus biar iki. Tidak jodoh Melayu o. Eh? Aku Melayu. Iya Melayu o. Nono. Saya entah nono yo. Iki. Oh nono aku toko kono. Oke. Iya iya iya. Iya. Aku mana kene? Hi. Walah, yo, hitungan no. Aku sing ngitungi. Oke, siji, loro, telu, ayo. Hei, Mandeko. Hei, Mandeko, tengok. Hei.
tuku rujak sebungkus dintak nih lahuri dewe batu nih orang kengean yang dikai teripak kertas cokon dilati. Gak ropong ini ki udah kolu mas gotok ini ki ada kelan-kelan cubung dak anu kaya wis mendem moso tak baleni neh rasane uyah-uyah reneng arep njaluk lawuh tendek kita tak padoni saya apa ora ya wah raine sedul rai gedhe kae saen alhamdulillah aku wis mari yuh awakku serasane enteng ngene iki hatang gen-gene sik kan juga tampah duh kok eneng sempak gah lah iki sempak pirang-pirang tahun tak golek kok lagi temu alhamdulillah sempak andalanku temu pes tak kayak kene sik tak tinggalane tapen sik. Dibuka bakno lawange. Ben, teneng lawo. Alah. Banyu rene ngopo-opo blas. Ana iki cupang. Rene ngopo-opo. Dan apa-apa Ten Ten nyapa lo kwa gue nengen di lo jalo lawa apa duwe orang duwe lawa uang kok jaluan bian satu lagi aplek apa-apa kok manusane ning kono. Dadi lawa ta, Ten? Ora duwe. Kepenenan nemu setan. Pas ra duwe. Ini iki. Ya wes, Ten, lek ra duwe lawa aku tak muleh. Iya. Dia ingin nyatroni, iki mang golek jaluan, dasar rai gedek. Mang gedek dia sih gila ini. Lah, iki enak. Rasanya tuh kayak gini loh, kok baik. Bis ini aja, bis enak. Sempakku kok rene-ngene, mang tak deleh kene. Sempak telung tahun ilang, lagi temu. Lah kok ilang eneh?
Sopo sing jukuk? Wis bene mandak sempak jamur nek ra keton nilang aku. Koyo ngene lho, wadek ra enak ngene lho dilantai ten kide iki. Apa tipak dilantah kadal to? Lho. Pakane pitik. Iya ya. Pitikku dhewe kecemplung jembangan mati. Alah, dipakane anake lahuri ya. Nyapa nganen karo dilantah kadal? Lho. Enak lagi jalan tak kadal. Asik oleh sempak. Sempak anyar urang disempak. Sempak sitoke kalah karo lahuri sing ana kembangane. Asik. Asik sempak anyar. Sempak anyar, sempak anyar, sempak anyar. Sempak anyar iki sempak anyar. Sempak anyar, sempak anyar asik. Pas. Pas yang aku pas sempak anyar. Sempak anyar, sempak anyar. Desek jajal sempak anyar. Desek jajal sempak anyar. Jajal sempak anyar. Tak jelek nih sing kurus tin. Ora situ sempakan boleh konangan tin. Hamko hami secara Jufalo ham akele honajae doratum se honajae biar Timun. Timun kesukaan aku iki paling kesukaan. Ke pasar oleh tewel, karo buncis. Pokoke sayur kesukaane Mas Karni. Tingko ya lek mulih kerja, aku lho mesti disayang teko omah. Ya, nyapa? Tambah-tambahan karbon. Saman kau es ngerusui ya. Selano. Lima tambah tiga, tujuh ditambah sepuluh. Iso to? Iso. Sembilan ditambah delapan. Ditambah lima ditambah lima. Delapan ditambah dua. Lima dikurangi tiga. Enam dikurangi dua. Tujuh dikurangi lima. Delapan dikurangi empat. Tiga dikurangi dua. Kalau wis diolah-olah gorene tak teliti nih ya. Ya. Wis enak belajar. Ibu harus masak gitu loh. Jangan rusuh ya. Sekarang nyepak nih bumbune, cukup bumbune se.
keponangan ten bosok iki kuku. Cukup melaku adus. Arep adusnya endi lo, Mak? Yang belik tiga-tiga ngene iki ndak ning banyu. Ndak, Mak, aku lek anu adus ning belik. Aku lek adus ning belik seneni Mas Karning kok samar lek diinceng wong. Lah. Wong mandak diinceng wong kok wedi. Lah aku mandak tak tungtung ning ngene to. Nek sampean kan beda, Mak. Sampean kan haus, ge aku ndak. Lah piye lo sud, lauri ke yang ono kae to, ringke. Kau kelan apa lo sud? Iki lo Mak, aku ke arek lan tewel karo buncis, kesukaane Mas Karni iki lo. Iki saya tak gene bumbu iki. Ke jangan tewel ngono ki lawe apa lo? Nek jangan tewel ke enak emak sakjane ke wayai lawe iwak laut. Neng iki mang tak ganti ngalih iwak pitik. Uang ke ngono ku lo, lek kakean duit ke lem biadok enak-enak. Karo joko oke lek mau mangan pitik marai goblok. Ya jelas goblok, uang pitik kon mangan. Rumang sana baturi garangan po piye kok keman pitik. Loh, le piye to sud? Lek ngomong mang piye? Kenal lah mau ngomong mangkon mangan pitik ngono maksudku ke iwak pitik lek iwak pitik ke wis dibeleh ke dibeteti lek pitik isik melayu isik urip lek ora podo to sud ya ora alah tak kira lek podo kira-kira iwakmu pitik mang oke apa ora turah kira-kira ya ora oke lho mak mek sekilo to lek kutuku tapi ya kira-kira turang kok lek turane prayara kangge no. Ya ora kangge, Mak, wong mung belung. Alah dulek ngasu anek kok. Dara aku lek daging belung. Ya belum jenenge turan. Lek daginge dipangan dhewe. Kadung ling jero eces bae belung. Biado kan dhewe lek belung. Ya sampeyan nyang pasar apa ora tuku lawuh to, Mak? Ya yang pasar ya gila lek duwit ta ora kok nyang pasar. Berarti ra lawan, Mak, kok, Mang? Lawuan. Lawu jelantah kadal aku njaluk ten ya lho. Hah? Jelantah kadal. Jane ten ki nemen tenan to kadal barang arek digoreng. Nemen tenan ten ki pacak bar loro iki lho. Kadal barang digoreng. Sik to Mak, sik to Mak. Lah kowe ki roh rasane kadal ki apa wis tau mangan? Kowe ki piye to, Sud? Jamane aku ning porong kae lho. Lawuhku ki yo kadal. Iyalah, lawan kadal. Jajal Mak ngelek to. Nyapa lu jajak kon ngelek bareng wi? Wis to ngelek to. Iyalah, ngene kita bentuk ewang kakean mangan kadal ke. Jelas mugi, wong tuwa ke dolanan. Wis sampean kon ngelek yo gelem ae. Ora ngro, bae padak ning karo kadal. Wis tak adus ae ning kene ra ngrejekani. Kuwi apa timun, Sud? Iya, Mak. Jaluk sitok. Tak iso ngadus. Wong timun lho kok ya gisang wadus ngono lho. Ini masuk. Wah, isi aduh. Nek kaya lauri kaya nyapa kaya nyapa nih kue neng kono ki kereng nih diantri orang lagi nih lho awan-awan yang celengi kok ngerti lho celengi kono lek kong gunung sengungkul kono lek lu asal-asal kena celengi lho kok raro aku lho yang celeng liwat mang dijelas raro kong diantri orang lagi nih lah kue gini ya kok ngelet-ngelet kono kue dah ngolak lek kong burung buku celeng mang. Orang kita nyule. Banyu apa lori? Banyu bening, Lek.
eneng ri sepiro butuhe sakake ya lek ya tak jumbo nih ya lek kok kayak mana lek? Iya, mau misal kayak oke. Tapi banyu apa lek? Banyu cedeng loh. Waduh lek, banyu mateng lek. Iyalah, banyu mateng. Tak kira lek banyu cedeng. Banyu mateng lek ja. Aku mau kan banyu sakmoni pre plempoken loh lek. Ya ra roh ri, mau banyu bening. Banyu bening, banyu mateng lek ja. Endang-endang jemuk no lek, serak terkapar aku go. Iya sih, iya sih, tak cuma nih. Yo. Beh, Lauri jangan ngelak tenan pokoknya ya Allah. Jule. Yo, wis marak. Wis, Lek. Yo. Matur nuwun, Jule. Yo. Endi celengan playune? Ditinggal ngombe dhewe wis bablas ilang. Alah panas-panas kene iki ndak seger. Adus. Kayak karun jajal sempak anyar iki. Asik. Lah, wis tekan belek. Sik asik. Sempakku anyar. Tuar. Sikasi. Ayo atus. Bisa terus. Lo. Nyapa kau nengke nih? Orang nyapa mak. Aku main delay. Dia lek kok nek kene. Kuwi merkosa aku to. Are nginceng aku. Ora, Mak. Ora. Masa aku merkosa wong tua. Kan dia sopan. Tapi tante Sodel ya gelem lho. Ngono sing gelem. Aku sing wegah. Engko aku kena pitanus. Ora cang ganteng. Wis to. Penak. Mau. Ayo. Digendong apa piye? Ayo. Mau. Penak lo. Ayo. Tolong. Ayo. Tolong. Ayo. Yo poi ki lo timune